dateng Jeng Dila Fadila Setyo Wirawa. Mari kita tawarkan lagu-lagu lagi. Monggo Pak, engkang tepen kirawuh nyuwun tembang nopo? Mbok pilih saged mengke dipun aturke saged mimbui endahing swasana penggalih panjenengan iki Pak nggih. Perahu layar. Tenan Pak. Oh, alah. Puspa Warna. Lagu apa iku, Mas? Iku lagu gending kuwawak dayup niku. Nggih, pangapunten niki dalem. Lelo ledong, Pak. Nyuwune tayupan kok, Mas. Tayupan walah. Apa angkat tangan lho ya. Niki campur sari, Pak. Pangapunten nggih. Heeh, dereng wonten Pak Puspa Warnane, Pak. Nggih, nak lelo ledonge insyaallah wonten. Nak lelo ledonge ngudang anak niku, Pak. Nggih. Terus pundi napa digantos pundi, Pak? Monggo. Ingkang wingking, monggo, Pak, ngersake tembang napa? Mbok bilih saged, mangke saged mimbuhi ing swasana. Napa? Kalah. Walah. Iki dicoba neh, sapa ngerti menang ten. Nggih. Pak Andre, lagune napa Pak Andre monggo? Melanjut wae. Ya oke. Ayo. Koleksi nggih, Mas. Nggih, koleksi nggih. Kita kitir semilir. Nggih, kitir semilir menika kita akan dumateng keluarga ageng Pak Andre miwah sedaya para tamu undangan. Nggih. Sugeng hampir sari. Setyo Wirawa. Thank you.
dibarengi lagune ya terus similir angin ya teko. Dik-dik.